Ayo ayo ayo, dandan apa ke penake? Cek. Banyu kok ngene, Bos. Ki anak kecil Kelly to kok ngene iki ya to. Ini banyu kok ini bane rene kabeh ya. Ya, Kelly. Ya apa ning kurang to? Yo urung to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini apa ceritane? Air terjun ada rumah. Apa ya? Terjun ya. Oke. Ini mau ada minggu. Minggu jalan kae. Gonjong. Apa nih? Minggu lho. Minggu nek bisa dikandang berapa ya? Anda bener nek ngomong. Iya. Mana bisa dikandang berapa ya? Alhamdulillah nek koyo pas ale. Minggu ini masang bronjong. Ya. Karo enek Jadi nek wong akeh iso teko kene, ya to nek wong akeh. tapi waktunya lho. Ada pakai ini. Golek watu menit to, Jon. Ya berapa menit? Menggolek saya krak yang berkunci ya guys. Ini yang ngadol akan munggah gitu. Ben terus Minggu apa? Tajak munggah ki mo. Wis dicawantan Jono. Celurut yo. Arae wegah to nggih. Ya kan anakku tajak apa wis? Dulu kan itu. Ini kan bayunya kan maleh to. Yo, malah ijo. Lagi malah putih. Lagi putih. Lagi malah putih. Pak iso. Ini malah salah apa? Kuwi kalian ini kalau linet lho malah. Ini kemarin ini. Ya wis malah dua tiga separuh. Tapi ada harus kan. Ya Pak, harus. Lah teranggo niwak kok ora larus lho. Lah waduk kemune kaya apa ya? Mana dipati wong lho. Jadi kita ujian keputusan Islam ini kota nyaman. Jadi tak dari semasan Mbak Sita. Wong goreng apa to? Ente. Tangkep metok lho. Tenang. Sentek digoreng. Paiten apa ora iki? Oh, gak percaya SMP ini enak. Lihat lagi. Ndi sentene? Itu loh. Kuwi lumbut, Jon. Iya ki sente, ki enak pol. Bisa nih. Iki goreng iki kudu sama garing yo. Dicapat minyak. Oh, dikei anu, nek aku biyen seneng aku cilikanku dikei gere. Ya, Iki kaya ngono. enak yo tenan. Kowe ora tau to? Lah semelek. Kowe marai wong kutha terus lho. Tapi nek iki Nah iki piye? nek dia main belayu. Nek kenangane iki karo sambel tok. Karo sambel. Nah aku seneng karo gere. Nah, ini kan sambel gak nek dia penuh gak pada seneng. Aku karo gere segane gaplek. Ya apa ora? Jadi ngono. Ngono jadi. Yo no jere. Keplak. Iki banyak wong gunung, masake aneh-aneh to. Iki piye to kok mlebah metu ki? Apa? Iki ni ya, Iki godhong lho, Bos. godhong ki Heeh. Serbaguna nek wong desa. sing enom. Ki to? Enom. Ya apa? Ya bang iki sambel ora to. Ya wong endi to, Tit? Atet mau sekolah nggak rekwetku, aku bereno sente. Jangan ini dulu sente ngaran kene. Pas aku teko duwe masak sente. Tapi apa tuh ya? Rong tau ya doyan kok pokok doyan. Ayo nyetak ayo. Aku wis tuku sedak Nah, iki kan edenane nek kok nyepil. Ya. Alat cekak. Mengke cara kamu nih. Ini salah ya tuh. Enggak, Bos. Iki nek golek alat cekak. Golek sing apa merek Matrix. Metrik. Matrix tulisannya Matrix. Tulisannya Matrix. Tak ngata. Nah, iki golek sing kene linsip. Iki linsip. Dia li sip. Blok. Iki ada sing ngomong ini. Piye? Ayo pernah sih lintir ngono sih. Ya, keren. Oh. Ya sing koyo teke anu model bagiman. Teh bagiman yang ngono kuwi. Lah, nek masalah kanggo nyetel. Nyetel iki. Ya, iki nggenanku tak salini anu, Bos. Apa?
ban. Kardus oh. Ban. Kena Yang iki apa penting gini. iki apa ban iki? Anu kalau embel-embel truk Oh alah. lebih kuat. Wis ndek ora? Ya ora to, iki lagi pesen nih. Kalau nggak wong bobol. Bisa. Bisa to. Kuwi kan awet to. Dadake. Dadake. Ndi ndi. Nah, rengkep, kudu rengkep. Soalnya Pentas loro to mlebu Iya. metu Bos. soalnya ini kurane apa nek pendekar sakti. Khusus kanggo jago pendekar sakti, ini tak ke rengkep rapat. Kan cilik-cilik to dekat. Ya kena yang nggo dre ya blok. Lah ning ngucule piye yo? Lah kok sampe enro wong ngono kok penro. Lah iki geser ini kena. Iki geser kena. Mbok iki. Soalnya nek gawane iki wis tuku kan pitik. Kuwi lho Lepek kabeh metune malah 6 7 ngono ya. ini kemantuk ya nek gawane. Iki namanya nek sitok sih. Iki gawane iki tapi tak depot. Dan setelah niki jero sitek. Sitek jero niki. Atese ya to. Ya ini di nasional ini. Lah dik pae malah dik tekano kene apa ya teko. Pas kene. Arep dik dawakno. Betul nek gawane ra kena. Lah iya. Sak meniki kan pas to. Jajal cocok ngono. Lah kene winai kan ben roh to. Lah ngono iki bos. Wes to. Gua sempal iki. Iki wis sempal kok iki. Digenti kayu wis San. Tak ganti kayu lagi kok aku tak gekno mesti iki. Ya kabotan to malan. Kabutan kan malah dingin itu apa sih? Teko. Mentak wis. Ngono. Ya ya. Ya lah teko, denane ngomong teko, itu alate. Pangate yo ngene iki, Bos. Kon nyepil metune jagung, lagi wine jagung ora enak, Bos. Ya sampeyan ngene Pak Dik to. Nek kon gejek, cuk mben nek muni piye to? Ombe apa Pak? Walian no. Kok sampe Pak. Penak tapi wis sait sere. Lagi jalan urung musim kang iki. Masa to? Go enek. Yo wis enek oh. Wis ada sing duwe iki berarti enek. Lah iya mate jarang. Karena kene kan setiap omah kan duwe. Gak. Gak. Iki diterusno apa ora omonge? Ya terusno to. Mata bener lagi. Lah iya. Lah nek terusno piye? Lah nek muni kono disauri langsung ora. Ya to yo. Ya wis. Apa? Geran wis sekarang Sekarang sih. Lah awake arep maju wis cegak papak kok kene. Papak. Lah sing Rio mapang menggokne. Ya to. Ini alat iki nek aku yen tuku bro, 215 enggak 315 kali, Bos. Jadi mundak selawe aku. Yo saiki selawe Pak tuku ke 20.000 ya. Mundak selawe to? Yo. Mundak selawe. Kamu tuku piro? 200 selawe ketok ya, nek 230. Ya sak kita. Ya sekitar kuwi. Lah kae piye to kok malah hujan-hujan ya? Pokok mas seneng. Oh lagi farmu kae. Nek kok. Kaci. Kalau bos. Motor tinggal di dewi lah. Apa? Iki motor ya tinggali wong mlaku kali Ora banjir. iso, kali ini banjir, kali ini sumpek. Banjir Iya. apa to? Sumpek njut sini. Ora kosok Geger ya tak. Nah, wong sing tenang ya apa? Jono nyabrano. Kok nyabrano iki lho kok. Menjeng ngobrol kan gak ketok. Iki lho andal nek kok nyabrano. Ah, banjir di banyu kayak banjir watu ya toh. Ya banjir watu yo. Satu mana blok. Turu kene los. Engko kon mencari senar kok kulon. Jangan tengah-tengah itu. Ini ada diaan. Duh, lah nyapa to? Los. Oh iso-isen iki piye to, Jan? Gimana tuh? Misalnya ada yang les-les, ada yang alatnya stop. Kayak ini, alatnya yang kayak ini. Bawa ning guri, Mbak. Nek guri. Ning pawon. Paling eneng alatnya ya. Wene ngomah ngalatnya nih, Bro. Remotan ya. Remotan neneng. Alat toh. Jadi remote cetak no. Cetak. Bang wis nang omah. Gak, wingi sampean yo enak-enak. Wis setiap tahun paling enak pisan. Hobi, enak mau nyetok. Winane kae wis sreng, nganggo sreng dik ngene kae. Saiki cetok terus sampean mbok enak apa neh. Robot. Bener robot. Mau nang omah. Bener mau nang omah. Ya malah sing omah iki penakan to turu-turu tok malah.
Angger sore mulai itu. Ya. Mulai di remote tetap, di cas. Besok di remote neh. Wes belum. Gecek. Cek. Nggo iki. Tapi nek nyemprot gak iso remote konslet to. Iso to. Pak enggak iso. Ora iso. Traktore berat. Iya iso remotan ya enak. Itu bang mek jagung iki remote. Bocah cilik kalau iso ngudan-ngudan gitu. Cilik ya, Bi. Kok iso nah. Iso, ya. Kene sing gerang aja pengen udan-udan kok. Gue sih gerang sih pengen hujan-hujan. Iya. Jadi udanan. Jane salahmu to ngomong kirang ngongkon kok. Itu apa? Udan-udanan. Saya mau menjual tapi hujan-hujan. Nah, kon Pas aku teko aku kandu mungkin ning omahe dhewe. Gecek. kira wae tambahan pokoknya. Tiga ono. Nyepil. Tiga kan tomat to, tomat mulai nang tetep. Balekno. Iya dibalekno iki di sebelah tomat. Iya. Kok gecek ndi mbon ndi to? Kemat. Tomat main ning bon anu, bon di kamu bon tuku itu. Olah tuku kono. Serosi dhewe iki iki ya warni. Wong Oh. Resikne ndur jurang yo. Etane ngene gendeng ngene anu etane ngene eko ki lho. Wah kaya sulap dingeti resik. Dingetine suket telo sampur suket dur-dur ya. Soro sik lho. Arep jogar iki lho resik kan aja. Tenan. Mon garapane sapa? Gara-gara jono. Jadi ol lapangan resik Romo. Mesti sanane dudu. Ya masa Taturan anu lho utalas sih lho piye ya gitu. Telo yo kayak telo tak umbah. Sukete ndek. Kan ini ngambil ke piye. Telo. Kayak didel lah, tapi kesusu udan apa ya payu. Wis kae. Lah kan dene tak tawana bol gaplek yo. Bukan gak pengen nggon. Ya gaplek. Bos ki nggon telo kuwi tak oncae tok pemit kowe no piye masuk ora no garek nek menuku. Gak gelem ya. Ya belum pernah nggone nang kota. Ari ku tak asone mulai. Ini apa? Ada. Enggak masih tak. Komentar. Kenapa apa? Sorry ya. Berang aku ndengi wi anu to yo nyemprot to. Sukete ndek sakmene iki lho. Sing ndek dhewe ya. Ya wis ndek dhewe. Enggak masih tak kalau. Ya pasti gore sak mono. Dhuwur-dhuwur sak lampu kalau Bos. Kalau dhuwur. Nah itu kalau nek resik di tengah semua. Kamu gone pinggir ya Apik. tengah. Kayak malah pantas nih manggon tengah ono kae. Kudune kae. Kelong ayo dibabate yo. Di anu Ngawur kae kurang tok kae. Babate tak tanduri yo kece alas. Alas kan sapa sing ngemek? Yo prake yo. Kan ora dibabate sing duwe ini kae. Jek alas kok tugu. Sono wis ditambah bibit karo Mas Iksan iki ora. Duh. Tapi kan jek alas yo. Ora iso, wis tak taruh di sono malah mati. Alalah, somene piye tau Eh. terus pae wong arep. Yo. Emane gede to ae digurat ya sono ne. Pokoke ayo ngaret ngetan ya. Kowe alas, enek alas ngrogrote. Hmm. Semben, Apa gundul? gundul, to. Mengakibatkan banjir. Soalnya yo awake iki kudu dilestarekno alas iki, rakyat anggur saithik kudu diingu. Ya, kan anu iki kan kok keseimbangan bumi kuwi to, ben ben gak anu. Omah kene kene oyot ya loser kan. Longsor. Ya Ora to. jowo, makane Cegatane longsor. akeh to tak ingoni to. Sono sitok nggonane Pak Njiyop lho. Ya sono kok tak ingu cilik-cilik lah sapa nyemprot iki? Aku. Aku. To aku duit to. Aku bosan. Tak ingu yo. Lho ora ro kok. Babat sono wis. Sak omah disemprot. Mau disemprot. Paling Ora kan disemprot tugel tekono ning ngene ben dingklo. Yo kae to sing nugelan di gedang ya. biasa kok biar Aku nek ala yang bener tetep ngisor tak tandur jagung tapi dhuwur tetep arek tegakan yo. Nek tanggung tok loro telu papat. Aku iki gak tak semprot Jon, cuma tak pateni yo. Pucukane ki tak tetesi. Kuwi tak semprot. Termasuk merusak ekosistemnya to. Ekosistem. malam Kok iso ekosistem? Enggak. Kok iso ekosistem piye nang? Lah cerita. Ekosistem. Ekosistem iki piye nang? Merusak budidaya alam. Yo. Ora tegakan. Ya bener awake dhewe rusak tapi ngisor. Tegakane kudu diingu. Nanja. Ora njowo iki. Jadi buat wetan iki juwet enek, rembesi enek, pelem enek.
jambu enek. Terus Rawe. apa iki? Terus sing kidul kae sing disemprot ki apa? Buat, Juwet terus apa nek kae? buat kolam, Heeh. nongko, Nongko, terus sitok nek jane. akeh. Apa neh sing semprot? Ya kuwe to sing nyemprot. Apa keh? Rambutan. Rambutan ya nek. Rambutan, terus apa kuwi? Srikaya. Surikaya. Gang. Yo ben gak majak-majak nang mbawon. Semprot pateni kabeh rudes. Pateni genten aja pateni lemah kok malah. Aku kadang bener. Kadang meneh kadang Ora. Coba jadi ngono ki ceritane iki ana sing penyebel alat kanggo Pertanian. biji. Oh, Benar. iki modele. Dino iki lho ngestal lah ramblot. Kang lan 20 ya? 20. Rambule semper kuwi ora mandek kok 20. Coba jadi ngono konten tak kirim sekian dan terima kasih. Jadi video berikutnya. Jadi salam asoy, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.